Lane Abu Nawas iku wong paling manfaatno niku. Dadi dekne kondo ning pasar bahwa anak akhna minallah. Ora ana wong sugih kaya aku, pangerane sugih aku. Wong seneng kontroversi ini. Nomor loro iku ana akrahul haqqo wa uhibbul batil. Aku paling gak seneng mbek barang hak. Paling seneng mbek barang nopo? Batil. Akhirnya sing iso roh tebakanku tak kei hadiah, tapi nak sing ra iso kudu ngekei hadiah aku. Akhirnya Harun Rasid itu melok nebak ora iso. Padahal raja. Akhirnya dia cerita. Sak sugih-sugih pangeran ora di anak, ora di bojo, ya ora di utang. Aku ya di anak, di bojo. Wong sarap aja. Jadi terus dia muni wa anak akrahul haqq, aku ora seneng barang hak. Kok aneh barang hak kok kowe ora seneng. Sidine dalil al mautu haq wan naru haq. Jare mutin-mutin an-naru haq. Sapa sing seneng neraka? Mane aku ora seneng barang hak. Maksudnya kan al mautu haq wan naru haq. Aku sing seneng mati sapa? Sing seneng neraka sapa? Terus aku seneng barang batil, sewedoan mainan nak barang batil aku ya seneng. Terus sing Harun Rasid mending nek iku ora kowe tok aku barang lagi. Akhirnya itu hadiah deh. Jadi di situ zaman Khalifah Harun Rasid itu ono Abu Nawas, tukang ge goro-goro ge tebak-tebakan ilmiah ngene. Tapi wong mari pinter. Mana geron cerita Abu Nawas gak ada kitab, jadi jenenge Abu Nawas. Niku pancen cerdas tenan Abu Nawas. Ndekne pepatahe iku raqaz zujaj wa raqatil khamru wa tashabaha fatashakalal amru. Faka'an nama khamrun wala qadahu wa ka'an nama qadahun wala khamru. Jadi gelas ku nak sing putih bersih terus diisi banyu bersih. Wong sing roe awale banyu darani koyo banyu tanpa gelas, sing roe gelas darani koyo gelas tanpa banyu. Jare dekne makomku wis ngene iku. Edan campur jadzab, jadzab campur edan. Dadi wis kelas berat ini. Dadi wis selesai. Kok dekne terkenal wali gara-gara Harun Rasid itu tahu mlaku-mlaku delalah roh amate pas adus. Ketok gegere mbek rambuté. Harun Rasid itu wong soleh. Zina rawani, ra zina kepengin, terus ra iso turu. Bareng ra iso turu ya aja tiru mau cerita ae aja tiru. Bareng ra iso turu ngundang penyair. Sing iso nurono aku tak bayar. Akhirnya ku wabe cerita asik, akhirnya sak jam. Lu aku ora turu. Tak pecat kan. Ana sing cerita asik, akhirnya asik ngrungokno dipecat meneh. Terakhir Abu Nawas mulai setengah telu sing antuk ngono setengah telu cerita. Abu Nawas aku critani ben iso turu. Niku wonten semut niku mlebu kuping, penasaran mergi piye. Bareng tok jero niku mambu kathah curege. Terus medal. Bareng medal ngerasa penelitiane dereng tuntas, mlebet malih. Bareng mlebet mambu medal malih. Ngerasa dereng tuntas, mlebet malih. Oh, wah cerita kok turu. Turu deh, kan menang. Pokoknya saya bisa ngasilno turu, menang. Bareng turu, dikai hadiah deh mereka kasil nopo, kasil turu. Tapi terakhir mending bareng dikai hadiah mending. Tiang lanang kok rawong wedok ayu kok ngguri wis malah mari ra iso turu semua mari pikiran tok kira-kira. Lah itu Harun Rasid lho kok nginceng aku mboten. Ah semenjak aku terkenal wali den preman iki terkenal wali perkara ngerti sing terjadi ning dalam napa istana. Semenjak aku terus dimitosno walhasil den ape mati iku susah perkarane seranti ngamal. Kondo anak-anake aku iku ngamalku mau nyenengno wong Islam dadi seurip-uripku guyon. Saiki aku nak mati iku ora iso guyon. Mulane ben aku tetep ngamal, gembokku mbek pintune kudu gedhe gemboke. Ana gerbong ziarah Abu Nawas wis guyu, wong gembok mbek pintu gedhe gemboke. Iku terakhir amale dene. Wasiate dekne aneh-aneh, njuk kafan bekas, jare ben ra ditakoki malaikat. Kok nak ditakoki, lho ini sudah lama kok masih ditanya.
Mergo kafane napa? Bekas. Parah dene dadi. Dene bayangno iku saking lamanya bodoni Harun Rasid nganti bayangno iso bodoni malaikat. Semacam-macam iku ya umat Kanjeng Nabi. Ngoten niku. Ngono-ngono iku ya umat sinten? Kanjeng Nabi. Lah iku ilmune niru Sayyidina Umar, cuma Umar luwe apik. Ya masyhur ana Abu Nawas melayu sangka udan terus diwamuk wong akeh. Ya Abu Nawas, udan rahmate pangeran, kok melayu berarti melayu sangka rahmat. Lah timbang idak rahmat. Ya saya parah wae Abu Nawas tuh parah. Pokoke ilmu ku runtuh, ning arepe dekne ku runtuh. Wis rusak kabeh bener. Ya wong meneng ya piye, sarap sitok wis. Tapi wong pinter. Lah iya, udan rahmate pangeran. Berarti kena melayu sangka rahmat. Lah ya jare Abu Nawas dadi bang ida-ida apa? Rahmat. Dadi mate Kanjeng Nabi macam-macam. Ono sing kados sinten?